ngamen degah kaya mangkene supaya awak dhewe duwe kekuatan para prajurit ayo padha bejak peperangan. Kepiye? Bener nih. Ora bisa. Us yen kowe arep menyang kraton Purwacarita. Aku sing penting arep njaluk keprabon ana sajroning Purwacarita ya kuwi. Lagi daftar. Ya sok Indro. Kepiye? Yen kowe bisa duduk di daftar kencana kene, kowe kudu wani nugel gulumu iki.
tak emotake. Yo, Sira bali menyang Kadipaten Selagiwang. ora bisa. Apa penjaluk bakal tak turuti ya Kendro. Yo kuwi ora bisa. Aku masalah bondo donya aku wis ora kekurangan. Sing penting aku arep njaluk keprabon ana sajroning kraton Purwokerto. Yaksa Kendro, Piye? sepisan maneh. Iya. Aku ora iso perang. Yo, Sira wae bali menyang Kadipaten. Penjaluk apa tak turuti? aku ora butuh iming-iming aku bakal arep rangket kowe arep tak boket Pakunjaran. Ayo padha dirangket pokoke lebok Pakunjaran. Oh. Ini. Ledek yo to. Eh? To. Tapi wak dhewe aku bakal mulya ana sajroning kraton Purwacarita. Saiki wis ora ana sing bakal ngalang-alangi tur wak dhewe. Ayo wak dhewe mlebu ana sajroning taman keputren. Ayo padha derek. Mboten lah niku Njaluk apa lah kok malah sepene? nadane iki sepira ngoten lho. Nek semeten ki lak ya gegeden to. Sampeyan niku Ndara Putri niku lho kok ya. Nah. Diaturi langgam wae. Nah, podang kuning Pak De. Lak ya iso ta Pak De? Ah iso padake. Aja ndelok tuwane. Langsung wae ya Pak De. Engko nek bawa dadak kesuwen kok. Ting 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 ting. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran kang goleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng mideranggenku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekancangan tak indik saka kadawan sarwi ngoceh dheweke ngaleh pencokan kalau kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise bunga yen bisa nyanding slirane ora bakal atiku kagiwang leyang yen si podang handutut hati kepranan ora mandeg atiku samsaya gatra tak seranani sun pikat puluting benda niki Ndara Putri kena kanggo
ora krasan keluyuran hang goleki sing tak sayang mobeng-mobeng mitiranggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyayang leyang-leyang tak sawang mencok ning ngapang kekencangan tak indih saka kadewen sarwi ngoceh dheweke ngaleh pencokan kalau kae tak suwun mbak aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise epo bunga yen bisa nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang leyang yen si podang handutut ati kepranan ora mandhek atiku sangsaya ndadra maksanani sun pikat muluting Biyo, sampun Dara Putri suaramu ki jan marai aku ayu. lah nggih pripun cara piye kudu lah yo kersane panjenengan kok bingah manahipun Oh, lah pasti Biyo ki pinter banget yen gawe seneng atiku. Dara Putri sinten menika Ya pawongan iki sing dak kandhake ki mau. Dadi Dadi Kang Mas kuwi wis diglandang. Wis ora mapan ana ing kraton Purwocarita. Jaran. Iki piye, Biyo? sabar rumiyin Dara Putri kosek iki tek Aku tak takon. Yo, takok sek Luputku. Lupute kraton Purwocarita kuwi kanggone kowe apa? Keluputane sing penting aku arep jongkeng Kanjeng Sinuwun ing Kraton Purwocarita. Ya kuwi aku duwe panguwasa ana sakjroning Kraton Purwocarita. Sampeyan iki kok ya ora duwe rasa matur nuwun lho. Wis diparingi kalenggahan sing dhuwur. Gene kok malah wong dine yati ngrangga rempelo. Sinajan aku wis duwe ayo panguwasa. ora nitik lho Aku sakjane iki wis turah bondo, turah apa-apa. Ananging Lah gene aku ijeh kepengin gayuh kamulyan ana sakjroning Kraton Purwocarita. Kowe saiki aku manuta bakal tak garwa karo aku yo. Alang jaluk dikuliake yo. Manut Mengko wae. dhisik, mengko dhisik. kosek ta ya Aku Ayo, njaluk Manuk. welas sing karo Biyo ora apa-apa. karena aku apa piye Gegeden. kok gegeden gegede ya malah Iki rada kempunan. apa-apa lek golek gede ta Iya. gede ae mbokan aja Dara Putri Kanjeng Ayo. Adipati. Menika manut ta mboten ngoten mawon. Iya. Ayo. Kowe Kok- kudu manut kosek. karo aku. nek wong manut ki jare penak ning yo nek iki wong ora gelem ya aja dipaksa Adipati. Rukmini dawa apa Iki piye lho wong diajak ke kandang lho rampung kok malah ora-ora. Manut ayu. iki wae Iki piye?
Ayo, kowe manut karo aku. Aja. Aku wis kono yen aku ora sago, aku ora gelem. Riko. Luwih becik aku dadi rondo timbang dadi bojo. Manut kok nantang yo. Lah kuwi to ora putriku lho. Eh. Kok dong ngeyel aja. Lah. Sing gede wae. Hei, iki lho kowe. Lah iya. Wong ki ndara putriku kok ya. Piye carane ya? Ayo manut kene. Ayo ger. Ini kita. Si Jeding, si Jeding. Dhisik. Kurang ajar banget lho. Lah iya. Mbok yo ora rebutan si Jeding. Wong manis kok yo mah kene manut. Kok ndara putri?